Mangjat kurdos rumah bangga. Edian dadak suluk bareng. Men serem kok. Oh, lho ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunek-unekke Bagong aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengele, cengelmu kuwi. Bapake wong tuwa lho. Kowe ora sak penake ngunek-unekke bapak. Aku anggere bapak dunak-unekke iki rasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengele? Mbok kowe iki sadar, Mbok. Niwangsuk mono madine lho iku ana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Ubatara. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawujeng ngandika Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu ing Mandura pengayoman kula. Kepareng ingkang rai ngaturaken masegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Jagat wasisaning Ubatara wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yo, Yai Prabu. Akarya bombong raosing penggalihipun Kakang bareng pun Kakang nampa timbalaning kadangku Yai Prabu Indrawati. Asung pasegane Yai Prabu wis tak tampa. Akarya suka marwata suta penggalihipun Kakang ora liwat. Pudyastawanipun Kakang Tampanana Yai Prabu Kresna. Kula pundi jimat paribeh dayanana ing kasantosan. Mugi amawakana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jenengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa Yai Prabu Kresna. Kaya wis ora kurang prayoga maptanipun Kakang ning Projing Ndrawati dina samengko iki Yai Prabu Indwaraka. Nunamit pasang Kalimantapit Koko Prabu. Ingkang ranggar borujipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kadangipun Kakang Dimas Haryo Setyaki ndak tampa. Sira ngabekti karo pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi jimat paribeh dayanana ing kasantosan. Mugi boten langkung kasekecakno anggen jenengan dika lenggah. Dimas Haryo Setyaki wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang. Ana ing Datraya Projing Ndrawati dina samengko iki. Nuwun sewu Diwaji. Nadyan ngabdipun Pati Udawa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Diwaji sembahan kula. Kakang Pati Udawa, nggih kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan sinuwun. Yen kabeh piranganing para nayaka para punggawa munggahing para kadang sentana ing Ndrawati ngaturke sembah kelawan panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih ingsun. Nanging aja lara atimu yen to Kakang Pati Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa paripaksa sembahmu ora ndak tampa. Waduh Diwaji. Lajeng kalepatan kula menapa? Menapa kula nandhang lepat? Upami kula kadak walapat dosa menawi badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala. Kenging menapa paduka mboten anampi dhateng sembahipun abdipun Udawa, Diwaji sembahan kula ing Mandura. Nadyan Baladewa saiki wis Nyakrawati mbau dendha minangka dadi narendra makuthaning bangsa ing Mandura. Nanging aku ora bakal lali. Dok nalika aku isih muda tumaruna urip bareng kelawan wong atuwamu ya wong atuwaku bawa sakupa ana Widara Kandhang. Mongko yen ditonton babakan yuswa, diitung babakan umur, luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Mula ora ana jamak lumrahing atase taruna nampa sembahing kadang werda. Dosa apa ingkang bakal tak sandhang. Mula aja nganti kleru tampa yen to Kakang Pati Udawa ndak po lamun duwe keluputan tumraping Baladewa babar pisan ora. Malah kosok baline kanggo nomboki kelawan kabecikanmu dok nalika kowe nggula wentah kelawan Baladewa sembahe Baladewa Tampanana Kakang Udawa. Waduh sinuwun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka tasih emut dhateng lelampahan ingkang sampun kelambah Kakang Pati Udawa. Iya mboten langkung kasekecakno anggen jenengan dika lenggah Diwaji sembahan kula
Kakang Udawa kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa ning Datur ya Projing Ndrawati. Nuwun sewu Koko Prabu. Ndadosaken gagap gugup guragapan raosing manahipun ingkang raying Ndrawati. Sasamunipun paduka tedhak wonten ing Projing Dwaraka mongko tanpa cecala ingkang saderengipun alit utusan gandhek sakembaran atur nawala agengipun paduka utusan Ayaka ing Mandura maringi priksa bilih rikerenggan menika paduka badhe kepareng rawuh wonten Projing Ndrawati. Saestu ingkang rayi nedya ngrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Kresna, iki kula wonten timbalan ing adawu. Nadyan nembe kawiyosing pangandikan wae persasat wis kaya tumplak punjen sinundul puyuh. Kaya kecukrukan wukir sari kelepaning samudra madu penggalihing pun Kakang. Nanging tata upacara kaprajaning kemengkono mau sayektine ora trep lamun sira pisusungake kelawan pun Kakang ing Mandura. Ngelingi nadyan si Adi wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning Projing Ndrawati pun Kakang wis minangka dadi nalindra ing Mandura. Nanging rasa pangrasaning pun Kakang tanceping pun Kakang kelawan si Adi iki ora beda kaya nalika urip ana ing Widara Kandhang. Aja bedak-bedake. Dumesira Yayi wis dadi nalindra pun Kakang wis dadi nalindra. Nanging rasa iki aja mbok kiwakake Kresna. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mula tata cara upacara kaprajan iki mengkono mau ora satrepe lamun sira pisungsungake kelawan pun Kakang ing Mandura. Sabab pangrasaning pun Kakang pendak-pendak pun Kakang prapta ning Projing Ndrawati iki tanpa beda pun Kakang bali marang Projing Mandura. Semono uga mangsa kala besok yen ana wektu lan titiwanci ingkang mirunggan kula warga Ndrawati bakal tedhak tetinju marang Projing Mandura. Ilangna jigo kelawan pekewu Durgama Sangga rugi Mandura rengkuwen kaya dene Ndrawati. Yayi Prabu Kresna matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten tumuli kula cemadhong dawuh menggah menapa to wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten Projing Ndrawati menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging mrawi wadi tumraping para sentana kadang tuwin para punggawa monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Ndrawati Koko Prabu Mandura. Kagiat penggaling pun Kakang bareng pun Kakang napak ana ing tapel wates negara ing Ndrawati akeh umbul-umbul ingkang pinajang urut ana ing Kutagara Projing Ndrawati. Kacena lamun Yayi Prabu Kresna nedeng anake Pasewakan Agung kepasang Yogya katujuh ing Inu tumlipun Kakang Daya-daya munggah ana ing Datulaya selak nata ling rasa ingkang tan bangkit pinambeng pepanggihan kelawan Yayi Prabu Kresna ing Ndrawati. Apan pancen ana bab ing wigati ing bakal pun Kakang aturake kelawan sira Yayi Prabu Kresna. Mula aja nganti dina dungkap panampaning sira Yayi Prabu. Apa mbok keparengake rada mingset ngripun Kakang sowan kula sumanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya, Yayi Prabu Kresna ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula namung cemadhong dawuh timbalan paduka Kanjeng Koko Prabu mugi kepareng mbabarana dhateng ingkang raying Ndrawati. Satempunipun Kakang prapta ning Projing Ndrawati iki ora kok saka negara Mandura. Dadi pangerteni. Sepisan maneh pun Kakang matur, satempunipun Kakang prapta ning Projing Ndrawati iki ora kok saka negara Mandura. Mboten saking negari Mandura, ora. Pun Kakang saka negara Ngastina. Nalika semono Yayi Prabu Duryudana nimbali kelawan pun Kakang supaya sowan ning Praja Ngastina. Sawise pun Kakang sowan ning Praja Ngastina, pun Kakang didhawuhi dening Yayi Prabu Ngastina supaya nanjihake marang pekabaran ing sebener tumbuk bakul sinambiwara pawarta binandunging Karna. Pekabaran menapa Koko Prabu? Jagat ingkang keberbegen marang umandhanging Yayi Prabu Ndrawati ingkang padha ngabarake marang kahananing Yayi Prabu Kresna. Inggih babagan perkawis menapa? Apa pancen kepara nyata? Yen to Yayi Prabu Kresna kuwi dina samengko kuwi kagungan putra angkat. Kresna, para Gakiwasulana, pitakoning pun Kakang iki kanthi jujur, aja mbok luwihi, aja mbok longi. Yen pancen iya larah-larahe piye, tumulipun Kakang nyadong timbalaning Yayi Prabu Kresna ing Ndrawati.
ngantos dumugi wonten ing malingan paduka Kanjeng Koko Prabu lelampahan ingkang trumados wonten negari Ndorowati. Apan kepara saestu bilih kalenggan sakmangke kula menika anggadhahi putra angkat. Dadi bener pawarta sing semebar mau Yai Kresna duweni putra angkat. Kasinggihan mekaten. Lara-larae piye? Kok sira siadi entuk putra angkat monggo tumrapun Kakang putra mono kanugrahane Hyang Mahanasa. Apa meneh lamun siadi kuwi nyelametake marang anake wong liya ingkang ora diurusi tumuli mbok angkat dadi atmaja. Angkat mau sayekti bakal gedhe ganjarane. Ih, Koko Prabu, mboten kula mundhut putra angkat saking para kawula tuwin para nayaka menapa dimirpu nggawa babar pisan mboten. Namung sejatosipun andadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ndorowati. Nalika kula nedeng badhe manembah ing wanci dalu ngagengaken asmanipun Gusti Manjing wonten ing sanggar pamelengan mboten kanthi kanyono-nyono wonten ing mriku sampun wonten satunggiling wanita utawi wanodya remaja ingkang mapan wonten ing sanggar pamelengan tumunten kula dangu putranipun sinten saking pundi piyambakipun ugi mboten saged matur aturipun wanita kala wau kleyang kabur kanginan mendung kebaratan ing pundi dawahipun inggih menika papan dunungipun. Krana raos welas raos sing manehipun ingkang rayi Ndorowati tumunten lare menika kula angkat menika dados putra angkat inggih putra pupon kula. Lan sakmangke sampun mapan wonten negari Ndorowati. Wis mapan ing Praja Ndorowati, kasinggihan mekaten. Terus mbok paringi asma sapa bocah mau? Kondang kawenang wonten pundi kemawon Narendra Ndorowati sakmangke kagungan putra angkat ingkang namipun Endang Loro Temon Koko Prabu. Ladala Endang Loro Temon. Kasinggihan mekaten. Nun sewu. Tepunging wimba rengunging pasuryan kadhi wonten inggih badhe kababaraken dhateng ingkang rayi Ndorowati. Sasampunipun Paduka Kanjeng Koko Prabu midhanget bilih ingkang rayi kagungan putra angkat inggih menika pun Endang Loro Temon. Lah iki ngene Kresna. Kepasang yuga katujing inu. Satemenipun Kakang kuwi ora kok mung kepengin mundhut prisa, nanging uga kepengin nyatakake marang kahananing Yai Prabu ingkang kagungan putra angkat ingkang ngarani Endang Loro Temon. Wuruhanira Yai. Nalika pun Kakang prapta negara Ngastina, pun Kakang tinangisan lan atma jendra ing Ngastina, ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Ing nalika semana tak dangu gandrung-gandrung kelawan putri ing Ndorowati ingkang jeneng Endang Loro Temon. Aja nganti kleru. Pun Kakang nyatakake marang sira Yai Prabu Ndorowati jebul pintenemune Yai Prabu kagungan putra angkat kang aran Endang Loro Temon. Kasinggihan mekaten. Lah, yen ngono babar pisan pun Kakang bakal matur. Sowaning pun Kakang minangka dadi wakil Yai Prabu Duryudana ingkang wigati nedhi ngebun-ebun esuk anjejawah sore. Tegese aku bakal nglamar marang atmajamu mau. Ingkang wigatine putramu ingkang aran Endang Loro Temon putra angkat mau bakal tak boyong marang negara Ngastina. Tak dhawuhake Lesmana Mandra Kumara. Lesmana Mandra Kumara. Mekaten Koko Prabu. Iya. Atmaja kula Endang Loro Temon badhe dipun dhawuhaken kan Lesmana Mandra Kumara pancen bener mengkono. Mesakno Yayi. Najan Lesmana kuwi anak ratu nanging kedunungan sial sebel. Uripe ora kedunungan bejo babar blas. Wis ora wali Lesmana kuwi nggayuh sawijining putri. Ora ngomongake putra satriya, putri Brahmana, putri Nalindra, nanging tansah gagar wigar tenantuk karya. Mula wektu dina iki neng-nengono penangise anakmu Lesmana Mandra Kumara. Dina samengko pun Kakang minangka dadi wakil Yai Prabu Duryudana bakal mboyong Endang Loro Temon atmajamu ingkang wigati bakal tak boyong marang negara ing Ngastina. Tak dhawuhake ran putra ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Nun sewu, Koko Prabu. Menawi babakan menika kula namung jemurung ndederek, namung tumrap ingkang rayi Ndorowati tiyang nambut silaning akrami menika tumrap kula mboten kok tiyang sepuhipun ingkang jodhokaken dhateng lare menika. Nanging lare menika ingkang gadhahi jodho piyambak kanthi tetali raos tresna. Sabab menapa Koko Prabu? Tiyang bangun Bale Wisma, tiyang bangun bebrayan menika menawi kula nuwun sewu mboten wonten talinipun tartamtu mangke wonten bebasan ana temanten sepasar bubar. Gusti, tegese piye? Gegaranipun tiyang nambusan ing akrami menika setunggal seneng, ya, angka loro kenceng, angka telu kepareng, angka
Monggo papat wilujeng. Tegese piye? Seneng. Menika temanten kedah sami-sami tresnanipun sabab keplok menika mboten badhe mungel menawi namung asta setunggal. Tegesipun keplok kedah asta kalih, temanten kakung lan temanten putri kedah sami-sami tresnanipun sabab menapa Koko Prabu? Tiyang Bali Wisma menika mangke menawi sampun dipun seksekaken wonten ing ulah agama saha tata hukum ing kaprajan tumuli sinebut garwa. Garwa menika kula nuwun sewu, perong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan gegayuhan ingkang padha. Mula yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Menika sinebut garwa. Oh. Garwa kuwi rong pribadi wis dadi sak badan. Inggih mekaten. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan duwe niat urip bebarengan. Mula abot padha dipikul, enteng padha dicangking. Kasinggihan mekaten. Wola Praguta kae jare iki garwa sing siji sikar sing siji dawa. Garwa sing siji sikar sing siji dawa. Jebul ora kuwi sanes menika kok Prabu. Sabanjure angka loro, angka kalih menika kenceng. Lah, sing kenceng apane? Ingkang kenceng tekadipun. Mergi tiyang mangun Bali Wisma menika menawi mboten kanthi tekad sebaya mukti sebaya mati, menika nggih mboten badhe prayogi kedadosanipun. Sabab menawi kanthi gegaran tekad sebaya mukti sebaya mati menika bungah susah bejo cilaka sugih miskin menika dipun raosaken sesarengan. Yo, bener. Sabanjure ingkang kaping 3 kepareng. Kepareng menika tegesipun njodokaken pinanganten menika mboten kon njodokaken awakipun piyambak nanging ugi njodokaken mara sepuh utawi tiyang sepuh tangga tepalih mitra kawruh sanak kadang sanesipun. Menika kedah sedaya kepareng menawi tetela mekaten badhe kathah pandonga saking sanak kadang mitra kawruh Mudha Werda ingkang dayani anggenipun gesang bebrayan menika kala wau nir ing Sambikala. Bener. Sabanjure ingkang pungkasan wilujeng. Wilujeng menika kula nuwun sewu mboten ketang namung sawiringkes kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya papanipun piyambak-piyambak dipun seksekaken ugi kaliyan tangga tepalih kiwa tengenipun Koko Prabu. Wah, lah malah cocok ngono kok. Ning tumrap aku perkara seneng kenceng kepareng lan wilujeng ki mau anut marang lumaku ning dina. Tegesipun menapa? Jadi mesti tau ngerti. Wong sing ora seneng mongko kebacut dadi manten. Kuwi suwe-suwe ya seneng merga ana salokaning para sepuh ing nyebutake wong ki nek srawung saya suwe saya bakal ketukulan rasa tresna. Mula nadyan tanpa nganggo rasa tresna antaraning Lesmana karo si loro temen mau mesti saya suwe bakal ketukulan rasa tresna. Mekaten Koko Prabu. Nanging nuwun sewu, tumrap kula tresna menika mboten saking panggulawentahing tiyang. Lho, dudu panggulawentahing wong piye? Menika sanes panggulawentahing kamanungsan. Nanging tresna menika panggulawentahing Hyang Mahanasa. Tegesipun wonten ingkang nyebataken tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Menika mboten saged dipun suwun, menika mboten saged dipun kajengaken lan menika mboten saged dipun tolak. Menika kodratipun Hyang Mahanasa. Nadyan srawung pinten-pinten taun ugi kathah ingkang mboten ketukulan rasa tresna malah suwalikipun malah kadidene sederek tunggal Yayah Rina. Wah, ngono ya Kresna. Inggih. Mila sakmangke menawi paduka Kanjeng Koko Prabu ngersakaken anak kula indang lara temen menika badhe kaboyong wonten negaring Stina. Koko Prabu, mboten nama kula badhe andhawa keparang paduka. Nanging kula nuwun sewu, paringana wekdal ing rayi Ndarawati supados nanteng dhateng anak kula. Menawi anak kula kersa lados dhateng pun Lesmana Mandrakumara kula semanggaken. Nanging menawi mboten kula nuwun sewu, mboten ana teges kula andhawa keparang paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara jagat pangistungkara Koko Prabu. Nggih. Dereng ngantos pun manggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong. Lah iki ning apa Petruk sore-sore sowan ana negara Ndarawati iki pidimbalana apa wigatine? Mbok menawa perlu bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Wigatine apa Kresna? Dimbalana. Nadyan dikaya ngapa Petruk iki ya abdi Ndarawati ya abdi Ngamarta. Koko Prabu lenggah prayogi. Ya. Petruk padha kanthi harja sapraptama ning negara Ndarawati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatak
ingkang ngabdianipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten drengatanipun kula menika namung batur iya Petruk ora dadi ngopo wilujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkaping pangabekti kula kunjuk sinuwun Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan Ponokawan Bagong padha rarja sak praptamu Ponokawan Bagong padha rarja sak praptamu Ponokawan Bagong padha rarja sak praptamu Ponokawan ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki kowe iki ditimbali Yayi Prabu Kresna krungu ora Krungu lho krungu kok meneng bae agi nganu ngrasake mambu bakmi Bagong kira beda karo nggone dhewe ya, Tru. Ngomah kae ambune mung telek wae. Kene iki kraton iki ana endi sing mambu sate, endi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo nggone dhewe. Ngene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe wis ora bakal padha. Timbali sinuwun Kresna. Heeh, Pak. Bagong dalem padha kanthi rarja sak praptamu. Tansah pinayunganing kawidadan ing sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkaping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggunmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Ponokan Bagong padha rarja sak praptamu. Mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng. Bekti kula kunjuk nggih pun. Yo, tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken siji jimat paripin. Wah, kemos kami sosolan lambene ra. Petruk kantong bolong padha rarja sak praptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo, tak tampa. Pangestuku tampanana. Lho pundi nggo jimat paripe. Bagong. Nun, Padha kanthi rarja sak praptamu. pinayunganing kawidadan ing sambikala Ndara Setyaki. Bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayaning pasantosan. Petruk kantong bolong padha rarja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Setyaki wilujeng bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa prayogakna. Nun inggih. Petruk ora harja Petruk. Ndara Pati Udawa. Iya. Wilujeng Den bekti kula kunjung Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih. Bagong padha rarja Bagong. Ndara Udawa. Iya. Wilujeng Den. Iya Bagong suwirane nggon aku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih. Iya, iya. Pun panen apa? Wis Napa? telo Wah, cocok kuwi dibakar. kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Ora rasa nesu. Kuwi ora dipun sekecakaken nggih Ndara Dawa. Lho, kuwale. Oh, nggih sih. Disekecake Bagong. Nggih, sampun boten kirang prayogi. Petruk dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa Petruk? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten repat kula nggih kula munjatur sapaduka sanata. Ora dadi ngopo Ponokawan. Matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndrawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa? Kok utusan sira Ponokawan sowan ning Project Ndrawati. Ngeten jeneng. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petruk? Saniki bapakne Bapak Semar niku anake ora ming telu. Lho, anake bapakmu ora ming telu. Nggih. Pira? 4. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat. Nggih. Ha critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib.
Lho tenan kok iki madha ceng-cengengesan ora. Padake Semar ki ora salat kok, Semar ki salat. 5 wektu malah. Bapakne wajeng salat maghrib nuju teng musala. Musolane ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau digoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali Gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok, kabeh do ngundhake kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah, jare ditakoni bapak tanpa dadah, tanpa pernah, ora duwe wong tuwa, kliang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasok le mlaku terus ngeyop teng musolariku. Lah terus dipek karo bapak, diseksek karo tangga teparo. Pun dundangi tangga teparo gendurenan barak bapak gendurenan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Apa ya arep melu gara-gara? Mboten. Mboten melu niku. Wong piyaine we bagus kok ora iso lucu, ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan, persis plek niku tenan. Aku lho ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya, mosok iki anake Semar. Kakangane Bandang Sesi Bagong karo rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah. Nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel, tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah. Entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti sapleke duwe anak Senet iku kula wali bareng kali Bagong kaya di anak tirikan. Sing dilelo-lelo ming sik Senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul dur mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk nggih. Lah terus ditanting karo bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku ki wis tuwa. Bapakmu Semar ki wis tuwa. Nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki kok nek bapakmu nganti lara, monggo kembange wong lara ki mati. Nek nganti bapakmu mati, monggo kowe rung omah-omah. Kowe getun engko Net. Gregah bocah niku tangi. Terus ngendika anu matur ngenten iki, nggih niku Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe. Nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengin omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok. Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Lara Temon. Putranipun Sinuwun Ndarawati. Wes bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndarawati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ha bingung lho. Ha wong mengkere arep gayu anak ratu cobi. Padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan muta ngitung lintang nang kelakone cepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayu putri Ndarawati, tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek Senet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku putri Ndarawati kuwi wis winengku garwa kabeh." Ndarasti Sindari wis diwengku Ndara Abimanyu, putra panjenengan Wrantawati diwengku Raden Petruk Kantong Bolong. Duapure kaya ngono kok Raden Petruk Kantong Bolong ora. Ha saurarane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya takoni lah nggih. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa, napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang anu sinten?
Endang Loro Temon. Petro dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat? Iya, Petro. Napa leres asmane Endang Loro Temon? Iya. Asmane Endang Loro Temon, jenenge Endang Loro Temon, lek kowe entuk ya ning Sanggar Pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kangseng karo Semar. Ora, Petro, ora. Iki pancen kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dawuh karo Endang Loro Temon. Bungahku tanpa upama. Mila saking menika bloko suta kemawon, boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange. Kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Mila kula angebun-bun enjangan jejawasonten. Jejawasonten menika tegesipun grimis. Grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami sinuwun menika nggadahi ruba, upami sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken. Nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petro, anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Gong? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng kok. Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk patine gareng ora. Aja mesake kakang niku kaya ngono. Sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men to. Iya, Pek, nggih. Petro dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti ya. Sadurunge kowe sowan iki mau Koko Prabu Mandura ya rawuh. Nggih, kula ngertos Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung? Merga Sinuwun Mandura uga diutus dening Yai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kenapa? Nanjeke anakku Endang Loro Temon bakal diboyong didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara, Petro. Endang Loro Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya, Petro. Wo, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. Terus kono arep ngapa ta? Boyong Endang Loro Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Loro Temon. Didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuhi nganu diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Loro Temon. Heeh, wigatine dawuhe Ndara Lesmana. Ning Ngastina? Heeh. Kapan kuwi? Gong, awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Loro Temon. Sebabe sing rawuh Sinuwun Prabu Mandura ya arep mboyong Endang Loro Temon dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Kowe ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya. Aku ngopo? Aku ngomong tok, aku MC e. Wo. Pranata cara padake Mas. Pranata cara. Lah ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum. Ya pranata cara bareng tok saut ya ngopo. Kepareng matur sinuwun. Nuwun sewu kula nglajengaken rembakipun Petro. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Loro Temon bakal didhawuh
eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandrakumara. Oke. Ning ngeten Sinu. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketoyong-toyong, uripe ketula-tula niku mboten wonten. Sing digadang wong tuwa sak donya niki arep ndek anak lanang utawa wedok, anake esuk iso gawe mareng wong tuwa. Merga tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Arep niku anak sampean angkat ning ngonse nek uripe kepenak, uripe kabagyan wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis anguk-anguk swarga. Iya Bagong. Nggih. Terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan ndang lara temon niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cethek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lengser niku sesuk katandha ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Jaya Binangun. Apa kan? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Yuda. Kok wuda ora? Isis. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa urung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho, kula tak takon. Tur Iya, piye? saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning Ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho, kurang sakon Pekok. Kencir. Saman tahu karo anak ratu kok melu parkir teng pasar? Nek ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten. Nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten juranging kesangsaran? Ayo. Upama mengko kelakon dhaup karo Ndara Lesmana, bapakne Kencir, ibune Ayu, anak-anak mesti ya petuk. Wes, sampean sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning Pekok. Jawi kula tak nyuwun besa, napa mboten sampean mboten kewirangan? Ngoten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Nek nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye le labuh tumrap kula warga, tumrap masyarakat nggih piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adik kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip iki enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi wutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel. Ngaten, dadi sakale iki dodokane engko sik. Ha ngopo? Angger dadok-dak kudu arep omong wae aku. Ya. Niku kula aturi menggalih, ora sak penake dhewe. Ngaten. Arepa Bambang Srek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro. Ngaten. Niku bakale mulya uripe, merga ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip alam padang mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lair tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku marmisah. Iso gayuh kanikmataning lair ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lair mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya, Tru? Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar iki. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa.
Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki? Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Astina malah Lesmana rada petuk, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki pergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karemu lah kenapa ora sampe melu tanggunge, rasa cerewet kowe. Iya. Ngoten, mang penggalih. Ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning Sinuwun Prabu Duryudana dawuh kalih Endang Lara Temon kalih Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora arep ngregon-ngregoni. Nek sampeyan tresna kalih Bapak Semar, sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar, berarti sampeyan isin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake Ndala Temon dhateng Bapak Semar, didhawuh karo Endang Senek anu Bambang Senek. Niku ateges sampeyan nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani ra ketaming tak batin, Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah. Niku fatal tumrap kula. Niku fatal tumrap kula. Panus maning jajalan sukertane bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Empet kok saya ora kuat rasane Baladewa dicecamah dening wujuding Bagong ming atase Bagong wong kere loro saudon telu sarupane kok muman-muman karo Rata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kafokmu kapan kowe? Oke, ora sampe melu kowe. Ya, Tandangane dhewe. Aku labur adikku ya Toi Pati kok, Tru. Ora usah semenang nek ming dunek-unekke ngene aku wis kulino aku ki ana wong nagih utange tak unek-unekke sik. Ngopo kok nagih? Aku sing utang wis santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane Bagong. Ponokawan Bagong. wonten dawuh. Aku tak ning jaba ya. Nek jaba ana minggat sican kono. Ora wedi aku nek ming ijeng kaya. Tinggal tenan kowe. Tinggalen. Rumangsane ditisik nggawa aku kok. Oh iya to. Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Lali. Wis mau kok wis ora tak pikir nek mau. Kowe ngunekke Lesmana apa? Piye? Rada edan. Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo ta? Nek ana piyayine ngono kan nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina. Panjen kepala nyata. Panjen kepala nyata. Gediwa Bathara. Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Rata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusaning wong Astina. Pancen tak sengaja wae arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngenekke iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus Endang Lara Temon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonta-gonta saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, wah mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nah sampean arep jajal karo Bagong. Oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kentir ora? Lho. Arep kentir kene iki anak ratu. Alah, ora tak dadamune anak ratu anak wong anggere kentir ya kentir ngono beres to. Wong nyatane ya kentir kok sampean geger. Tur sampean iku mbok kudune metung diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Worantawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Wis kebaca dijiwiti bokonge barang.
cekot. Mulane kok iso tuku mie ayam, awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu iso mboyo ngendang loro temon. Mula sampeyan dadi pananging Baladewa. Ora rantas malang-malang bakal tak putung. Oke. Monggo dadi panangku kowe. Kowe saiki bali yo. Bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Sret kon ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Sret ki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semarangkat kuwi wong desa. Kuwi wong ora duwe. Kuwi wong kere. Kok ngangkah dadi mantu ratu ki ora melek mripate. Kon ngilo karo cengele bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo cengele. Mangjat kurdo serumah bangga. Dian dadak suluk bareng. Men serem kok. Oh, lho ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunek-unekke Bagong, aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengelmu kuwi. Bapake wong tuwa lho. Kowe ora sapenake ngunek-unekke bapak. Aku anggere bapak dunek-unekke iki rasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengele? Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa jenengmu? Baladewa arep dundang sapa nek ora Bol? Jijiki. Kok Prabu sampun mangke malam ndak mboten kajen. Menawa ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Dedaya. Ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupalen ndut Jawan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Nang Mandura mbiyen pokoke nyoblos Baladewa. Blas Baladewa. Nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik nang watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae. Mak sering penake ora jamak-jamak. Bagong edan nang. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Ah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene tau neke. Tau neke wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki nang ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni kowe. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wes sing ngene. Rasaku kan gunung tanpa guna. Aku wegah rembugan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembugan menungso dapure kaya aku. Weh, kaya kowe. Wah, iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Areng apa kowe? Sapa sing cilik gedene iso kuwi kadetening Baladewa? Wenang boyo ngendang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadetening Baladewa? Wenang boyo ngendang lara temon. Ayo, sempalan pundhaking kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yang perlu bandanan tangane, kerincungan sikile. Ayo, boyongan ngendang lara temon. Oke, metu Jawa, ora ketitawake perkara pati.
edan ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku main gondelan cagake. Ngene iki kae lho. Tanganku ngrangkul cagak tek siut langsung balik. Lho lah ngopo kok balik meneh? Weh, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, lho ora seneng ya dirasani. Lho, aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Berbudi Bawa Leksana, Liloing Brana, Iklasing Picis. Tegese piye? Alah, mbok rasane. Ngene lho semelangku ki. Engko nek aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ada. Jenenge njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ada ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ana ora ana sing nggo tuku apa to apa? Wah, makasih. Makasih. Iya. Asa omong Petro lho, ora. Ku ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petro mudar mbok men. Petro perang nanti megah-megah ora tak goleke wedang kok. Ben ora tak tukoke. Kang grempung banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae, uyuh. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, Men. Nika sapa nika kok limbo kok matane abinge ora jaman-jaman. Beleken pripun? Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae. Edan. Wah. Matuk aku. Matuk wong edan. Metu njaba, Bagong. Nun iki ngesah. Nun metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba. Metu njaba. Ampun. Ben gek kagungan putra ya nentokke jero. Ngawur kowe. Nyun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah. Katon suntruk pasuryaning Siadi bakal darepi atur apa? Ko Prabu, piye? Mlayu parengaken rilalono kula badhe ambiyantu dhateng Petruk menapa dene Bagong mesakaken menawi ngantos sak mangke dipun amuk dening Koko Prabu Mandura. Setyaki wonten timbalan. Iki dudu perkaraning Siadi. Nggih. Kowe ora perlu bantu marang siji lan sijine. Menapa iki boten badhe katriwandan Punakawan Petruk kalian Bagong. Ngerti aku tinimbangane kowe. Nggih. Wis tak percaya. Petruk Bagong ora bakal cilaka, cilik loro gedhe tekaning pati. Lho iki ngestakaken dawuh. Malah Siadi wae ingkang tansah ngulatake marang saking para kawula. Sakiwa teng negara Ndarawati aja nganti ning kasempyok ing aradan. Tegese wong kang ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kanan aja nganti kasempyok ing peperangan. Lho iki ngestakaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan Diwaji. Semono uga aja nganti lirwa nggonmu ngulatake sagung para kawula dasi. Lho iki ngestakaken dawuh. Kaya wis paripurna jeneng ingsun Arsa pinanggya kelawan Atmajan ingsun ya kuwi ndang lara temon. Nun. Budhana kang padha sembah ingsun kundur kedaton kawula nun ngestakaken dawuh Paramadal Pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa. Lho Diwaji. Paramadal Pasilan tambah pangestu. Kakang Pati Udawa iya. Kandhak blaguduk suwaru gembal semarante hawala. Nuwun sewu nggih kang Bapak ingsun kalimun semadong dawuh kados pun nyanggen paduka. Sampun dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados mboyong dhateng Atmajanipun angkat nata ing Ndarawati nggih menika penindang lara temon. Nuwun sewu ingkang abdi kepatihan cemadong dawuh. Koko Prabu kados pundi pawartosipun nadyan kula pun karto marma cemadong dawuh. Koko Prabu kados pundi pawartosipun ingkang rayi Banjar Jungut puntur sasana cemadong dawuh lho. Boten wonten dawuh. Niki wau janjane kudune kula wis kasembadan mboyong indang lara temon. Atmajane Yayi Prabu Kresna. Lho, napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih sampun. Kula sampun matur kaliyan Yayi Kresna lan Yayi Prabu Ndarawati sampun blakakaken anggenipun gadah
putra angkat nawipun Endang Loro Temon. Oh, syukur menawi ngaten. Gegayanipun Semana Mandra Kumara putu kula badhe kasembadan. Lajeng samangke kados pundi kabaripun? Teka Paduka malah ngawis sangganing para sata kula ngendherekaken jengkar Paduka wonten negari Ndarawati nggih. Boduna wonten dawuh. Dereng ngantos Sai Prabu Kresna maringaken atmajanipun Endang Loro Temon babak anglayoni jujul Hanusuli. Sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Petruk matur ngersanipun Yai Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat. Lho. Semar niku uripe rekoso kok dadak golek anak angkat tuwin ngangkat putra wonten Karang Kadempel menika pigatosipun menapa? Nyatanipun mekaten. Petruk ingkang matur. Lare menika dipun paringi nami Bambang Senet. Lan Petruk sowan wonten Garing Ndarawati nglamar dhateng Endang Loro Temon. Badhe dipun dhawuhaken kaliyan Bambang Senet. Wah, dedrek rame madaning pasewakan. Ngantos Bagong matur ngersanipun Yai Prabu Kresna ngawon-awon dhateng anak kula Semana Mandra Kumara. Sateman kula mboten kiyat angampah dhateng Mubal babaling karepson. Kula padu kalih Bagong. Ah, panjenengan Bagong iki panjenengan wong kurang ajar tenan kok. Mboten namung panjenengan lho gareng dipun padoni kaliyan Bagong niki sinten-sinten diwaneni karo Bagong. Bagong niku ya bener pancen wong dugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh sak ora sak kepenake dhewe. Lah kok dadi Bagong mboten mawas kaliyan panjenengan. Panjenengan menika tiyang agung lho, nggih. Sak nginggiling Nalendra derajat tiyang agung menika ampun dipun padoni karo Bagong menika pripun? Ngantos kawiyos aturipun ingkang putra pun Baladewa. Bagong kula tantang. Kula nganake sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sanggur kadidyaning Baladewa, menang boyong Endang Loro Temon. Terus Bagong wantun melajar medal Jawi. Wah, pancen iblis tenan kok. Menungso rata tenan-tenan. Niki nek Bagong mboten dikapokke, ngombro-ombro kewanenane Bagong. Kejawi wantun kaliyan panjenengan, mangke ngombro-ombro wantun kaliyan kula, wantun kaliyan Adipati Hayam Senguni. Wah, wis mboten nonton sing ngelekke. Mula kudu dielekke kewanene Bagong menika. Nggih. Mula kula dirumpukke. Dursasana sak kadang-kadane ken budal goleki Bagong. Bagong dibondo tangane dikrincung sikile, yen perlu Petruk ugi dipun bondo tangane krincung sikile. Nun. Dawe anak Prabu Baladewa kowe kan goleki Bagong karo Petruk supaya kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Wani ora, Dur? Kok ming hehe iki piye? Nek liyane niku kula nggih mangkat. Nek Bagong niku wong rada edan. Napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati Kadang Nata Ngastina. Koming gelut karo Bagong niku ora ya isin to. Mbok matur Koko Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane, macak ndithik kok mungsuh kere. Wegah kula. Dur, Nun. Iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho, nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka. Nggih, kula niku mangkat. Niki mengke menang napa mboten niku dereng iso dicandhaki. Kurawa 100 kok kalah karo Bagong nek cara aku isin. Mboten perkara kalah. Ning perang niku mesti mirang-mirangke, Mas. Niku sing kula wegah. Moh lho. Niku nek kalah gawe jogangan. Kurawa cemplungke jogangan duruki lho napa mboten rekoso. Dursasana wonten dawuh. Mangkata ya, Nger, aja nganti dadi dukane anak Prabu Baladewa mangkata. Kartomarma, Swatama, Durgempa, Sasena, Durmagati, kabeh padha dibudhalake, Citraksa, Citraksi. Cinciripit kabeh dibudhalake aja. Aja nang cicil mbaka siji. Iki ngesaken dawuh. Bagong dicekel. Dursasana wonten dawuh. Ora mangkat aja kalau dosa wani karo Baladewa. Mboten. Mangkat. Nggih. Yo gliyak-gliyak yo. Narda kewirangan do menyang yo. Kartomarma sing adat saben nomor 1 mangkat. Nuwun sewu Prabu parang kula didal-didal menika. Mangkat karo kadamu kabeh dijak kabeh. Gong kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta? Kowe mau nek ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Baladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Li. Kowe nek melu aku ki kena ning kulinakno meper mubal babaling karepson.
Wong nesu iki ora apik. Nek kowe muni muring ning ngarepe Sira Prabu Kresna kuwi janane sitok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to. Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa 11 papan, Begawan Durna, Patih Sengguni, Dursasana kabeh ning negara Ndrawati. Mongko tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe Palasata Kurawa, lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kare dipesthekke nek menang awake dhewe, awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Tur truk. Muni pisan iki kleru ora. Truk. Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip ki wedi mati. Kowe tak takoni, kowe urip ki wedi mati wae. Nek kowe urip wedi mati ki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Tru? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau ngemis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. Sok nek wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sek ikhlas. Ngono? Ora sembodo nek nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nah nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik percuma. Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petruk endi ndang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem ning atine kagol. Kongkon anak kok orang merantasi. Ha ta? Kowe ngerti to watehe bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa iki ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak kuwi ya ditotoi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, heeh. Loh, lah aku duwe ora? Ya duwe. Totok dasmu ora. Ngerti aku kuwi duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Wis sok langsung ditampa ning swarga. Nomor loro mati madya. Kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditintingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor 3 mati nista, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu pendak malam jemwah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora mesake? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nista. Utang mondeng. Kleru. Mak tratap aku. Aku ya mak tratap ngomong ngawur wis kene tandangi wong loro ya Le. Wis sapa sing ketok arep boyong ndang lara teman pokoke dikukui Tru. Ya. Ben tak niati ngomah ya mung doyak-oyak mendring. Ha iya, aku sing sok mangsuli Pak Petro teng pundi? Dukane iki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit kok ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Tru. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padake gali pasar Nang kon perange mesti siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kaya kepidak menungso ngolek butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to ngomonganmu ki? Aku gagas sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Engko ora tekan kene dhewe ya.